Aku tak tanduri pari. Lho kok tukule suket gajah. Kayak lagu tak tandur pari. Jebul tukule malah suket gajah. Wis kecil ya. Oh iya, Mas ngowe tugas penceng iki kon bahas babi ganti pari. Omongane sik. Wong-wong iki carane kerja piye to? Wis sugih-sugih. Kae ketoke turu tapi dagel. Lah aku melu-melu malah seneni awe, Bu. Terus suasana iki gak kenek diimbang karo kahanan. Angel eram to mripati diremne. Mosok aku kena serangan pikiran. Ceng. Ceng. Ceng panceng. Jadi cocok deh sapa-sapa itu. Pak Lurah. Dalam Pak Lurah. Leraimu apa nendi? Njaluk guncengi. Lah kamu ngapa ngajak nyanyi to, Lur? Sopo sing ngejak kowe lho? Dun. Jane enak apa to, Lur? Ganggu wong akeh turu ae. Ya ini turu. Yo ben sukses to, Lur. Bocah goblok. Apa nek wong turu iso sukses sih? Enak dong. Anji, Nek YouTube ae lah. cangkemmu kakek alasan. Padune malas kerja. Lalu dina iki kerja nendi? Biasa, Lur. Golek impen. Berarti gak kerja awakmu? Ngapa to, Lur? Kamu kepo men iki, Lur. Oga, maksudku ini nek awakmu nganggur, tak kon babat cuket gajah, arepe tak tanduri pari. Beh, ngomongi aku golek impen kok. Dadi aku gak nganggur. Yo kowe nek ra gelem tak golekne wong liya nek no. Yo wis, lek awakmu maksa, gak apa-apa wis tak dadangane. Ngono dadak kakean kembangan. Yo, Bolone sapa iki, Lur? yo dhewe to. Tanah mek 3 hektar dadak golek bolo. Wala to apa? Pangkil. Ya wis, tak cukuke. Bocah goblok. Alate yo arit kambek pacul to. Wis ndel-ndelno. Tak ndelok wargaku liyane lho, yo. Siap. Jualin sarapane, Lur. Yo. Aja kae dhisik to. Nyapon meh. Yo bon to, Lur. Masa Allah, tandang urunge njaluk bon. Yo. Dikit tuku tilan cek kurang. Tinggal turu ae sesuk ben goleki neh. Oi. Owe. Butuh pira? Siap kirim iki pisan. Kirim. Lah memang rene arep nyapa? Aku butuh duit. Aku ya butuh iki. Rumah sama aku mbokmu ya, butuh duit ngomongi. Ya ora ngono. Iki lho. Aku duwe dagangan, arep tak tawakne awakmu. Lah ngono kuwi kan tuku pira?
Karo batik 100 lah. Apa kuwi? Yo son to. Iki lho suarane iso mak gler. Mosok kaya ngene iso geler. Yo jajalen to nek gak percaya. Jajale. Selamat siang pemirsa Toyang FM. Isine Berita hari ini. berita tok no. Yo Curah diganti hujan sangat tinggi, liyane. waspada banjir. Mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make. Wah, enak tenan iki suarane. Domong yo, barang kanggonaku yo apa enek sing gak penak. Ini iki oleh dinyang ora? Barang istimewa arep mbok nyang lho. Bener iki istimewa. Tapi yo iki barang kuno, zaman kala bendu kae lho iki. Tapi kan suarane gler. Deloken to. Ada CD lara enek. Kuwi ku ada katok ndeng. Kok CD. Nah, deloken to iki barang yo wayang-nayang iki lho. Wis gelem nuku apa ora? Gelem. Tapi duwe ku dhuwit yo gur iki. Yo aja sakmono to. Barang jos e. Gelem apa ora? Iki engko tiwas kelong. Ya wis gak apa-apa. Tapi yo tambahono to pira-pira kono. Konse. Tak tambahi. Ya wis gak apa-apa, Pol. Kena-kena nggih tuku es batu. Lah yo ngono lho petong, dadine padha lancare. Gelis. Ya wis ngono ya, tak terusne aku. Matur suwun ya. Ya, aku ya matur suwun. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad. Polaan 50, dadine gur 1000. Gak subut iki karo wirawirine. Repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even Hei, Bol. Ya. Raine nandang toples aku ya iso. Lho, patok lho tendangan. Cangkemmu nyambut aku. Dok kae. Luwe, Pak. Luwe yo mangan. Watu apa piye sing dipangan? Cangkemmu sing sopan. Guyon-guyon, Pak. Jane nek apa to? Golek dhuwit lho, Pak. Angel men saiki. Angel piye to? Bisnis apa-apa aku kok gagal to, Pak. Lah awakmu bisnis apa to? Cekitut buyar. Bakulan trompet dihapusi cah cilik-cilik. Kirim paket sik sedina kerja langsung dipecat. Lagi arep usaha cilik-cilik. Badine gur sithik. Yo sing sabar. Jeneng usaha yo ngono kuwi. Nek ku sabar wis gak kurang-kurang lho, Pak. Wis sing tenang. Sing semangat. Pokok awakmu gelem usahai iso-iso. Nggih, Pak. Wis tak dhuwit ya. Jarene karcuk mang pertelon menggok ngiri saiki. Lha apa, Mak De? Lah kuwi kaya kopine sing nyolong radioku. Lah sing muncul awakmu. Neng ndi radioku? Radio apa to, Mak De? Ya radioku. Mau kira Google opo piye jane mau takon. Oh, bocah takoki wong tuwek mana sate. Jangkrik aku yo tuwek, Mak De. Mek kalah brengos sae iki. Wis minggat to daripada iki engko gelut. Lah mau kira apa aku wani?
Oh, bocah songong.